Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Al-mukarramun, para alim, para kiai, para sepuh, bini sepuh, para ustaz, para tokoh masyarakat ingkang sedaya mawon kula hormati lan kawula mulyakaken. Boten saged kula sebat asmanipun setunggal-setunggal, insyaallah boten ngirangi raos hormat lan ta'zim kawula dumateng panjenengan sedaya. Aparatur pemerintah, dalam hal ini kepala desa Pakembaran sak perangkatipun ingkang kula hormati lan kawula mulyakaken. Panitia pengajian umum dalam rangka Isra wal Mi'raj baginda Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing komplek musala Raudhatus Shalihin Desa Pakembaran ingkang sedaya mawon kula hormati lan kawula mulyakaken. Hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah, syukur alhamdulillah siang niki kula lan panjenengan dipun kersakaken dening Allah Subhanahu wa taala saged kempal sareng, lenggah sareng, silaturahim sareng, zikir sareng, ngaos sareng. Mugi-mugi kanthi niat ingkang ikhlas hadir kula lan panjenengan sedaya teng mriki angsal ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma angsal rahmat, inayah, hidayah, barakah lan maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma mugi-mugi angsal ilmu ingkang manfaat, manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah, kulo yakin jenengan sampun sering mireng pengaosan-pengaosan, sudah sering mendengarkan keterangan-keterangan ingkang kaitanipun kalian Isra Mi'raj. Setiap tahun, setiap teng sasi Rajab, teng pundi tempat, di musola, di masjid, di majelis taklim ngadaaken peringatan Isra Mi'raj. Sing namine Isra Mi'raj awit riyin nggih boten berubah. Boten napa? Keterangane ya ajek, pengajiane ya ajek. Sing namine Isra Mi'raj ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dipun israaken, dipun lampahaken dening Allah Subhanahu wa taala minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Niku boten berubah. Tahun kiye maring Masjidil Aqsa, tahun ngarep maring masjid pundi boten. Ngenapa boten? Teng Al-Qur'ane pun dicantumkan dening Gusti Allah, Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Mulane kula boten badhe terlalu panjang lebar nerangaken tentang Isra Mi'raj. Kulo badhe mendhet poin-poine mawon. Pelajaran-pelajaran yang bisa kita ambil
dari kejadian ataupun peristiwa Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing pertama, poin nomor setunggal, Allah subhanahu wa ta'ala mengisra mi'rajkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara tujuanipun inggih punika linuriyahu min ayatina. Niku poin pertama. Allah subhanahu wa ta'ala menunjukkan, memperlihatkan kepada kita semua tentang sedikit daripada tanda-tanda kuasane Gusti Allah. Karena nek secara logis, secara kasat mata, ningali posisi Masjidil Haram dengan Masjidil Aqsa niku tebih sangat, Bu. Waktu itu kalau diperlakukan dengan perjalanan darat numpak onta, sejalan saking Masjidil Haram teng Masjidil Aqsa niku butuh waktu 40 dina 40 bengi. Aduh napa mboten? 40 dina 40 wengi. Karena memang posisi Masjidil Haram niku teng Mekah. Jenengan pun nate ningali Masjidil Haram napa dereng? Tapi ngertos napa mboten posisi Masjidil Haram? Ngertos napa mboten? Masjid sing enten Ka'bae. Masjid sing enten napa ne? Nate semerap. Nang foto sih teng foto. Teng TV, teng TV. Niku namine Masjidil, Masjid sing ana Ka'bae sing dituju dening wong-wong sing pada haji, wong-wong sing pada umroh, niku Masjidil Haram, sing wong pada tawaf, niku namine Masjidil Haram. Niku teng pundi posisine? Teng Mekah. Pun enten sing mriko? Sebagian enten nggih. Mudah-mudahan sing dereng saged mriko, mudah-mudahan pun paringi rezeki dening Allah Subhanahu wa taala saged dugi mriko sedaya. Amin. Allahumma amin. Masjidil Haram niku teng Mekah. Sedangkan ilal Masjidil Aqsa, Masjidil Aqsa niku posisine teng Palestina. Teng pundi? Nate mriko. Terus mari ngendi sampean? Maring Masjidil Haram durung tau, maring Masjidil Aqsa durung teng pundi? Maring sawah. Maring sawah, maring pasar nggih. Masjidil Aqsa niku teng Palestina. Jarak dari dua negara tersebut ketika dilakukan dengan perjalanan darat niku membutuhkan waktu 40 hari 40 malam sekali jalan. Berarti anggar bolak-balik butuh pirang dinten, Bu? Wolong-wolong bolak-balik. Tebih napa mboten? Tebih. Niku nembe perjalanan darate Kanjeng Nabi, Isra'e Kanjeng Nabi, dereng Kanjeng Nabi dimikrojaken dening Gusti Allah, nembus maring langit ke satu, kedua, ketiga, ketujuh, sampai Baitul Makmur, sampai Arsy, sampai Sidratil Muntaha, balik maning maring Mekah, maring Masjidil Haram. Nek secara logis, secara kasat mata membutuhkan waktu yang sangat lama. Tapi ternyata Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi dilakukan dalam waktu yang sangat singkat. Waktune singkat nemen, waktune cepet nemen, waktune sedelat nemen. Berapa lama? Satu jam? Dua jam? Tiga jam? Nek sampeyan sering maos kitab Maulidud Dibba, niku enten keterangan sekedik tentang Isra Mi'raj. Thumma arudduhu minal arsh qabla ayyabrudal farsh. Kanjeng Nabi pas badhe pangkat Isra Mi'raj niku posisi bainal yaqallah wal manam, mun badhe sare, mun persiapan badhe tilem. Wong kembaran mungkin ngaranine wis mapan turu. Mun apa?
wis panti lempun badhe sare, wis gleleng, wis cara wong saiki wis gelar tiker, gelar kelasa nggih, panggo turu. Digugah malaikat Jibril, kemudian diberangkatkan oleh Allah menaiki satu kendaraan yang disebut dengan buruk. Wong niku angger lenggah teng setunggal tempat. Sampean wit pun lenggah teng mriki mandan dangu nggih. Niku angger sampean menyat, tempat lungguhe sampean rasa anget apa mboten? Pak, bapak sampean lenggah angger menyat, tempat lenggahe sampean niku dimek anget apa adem? Anget nggih Pak nggih. Wong lanang anget angger wong wadon. Gina apa nggih? Bisa dibuktikan anget apa mboten? Anget. Lah Kanjeng Nabi pun badhe sare, pun gleleng wis panmapan turu. Kanjeng Nabi menyat, Kanjeng Nabi mangkat. Lah wangsul teng tempat sarene Kanjeng Nabi qabla ayyabrudal farsyu. Saderenge tempat sarene Kanjeng Nabi, tempat sing lemek sarene Kanjeng Nabi niku dereng adem alias esih anget. Berarti Kanjeng Nabi lungane sedelat napa suwe? Wong si anget balik maning sampeyan jagong kan anget to nggih. Sampeyan menyet jukut banyu balik maning si anget berarti kan lungane sedel. Angger sampeyan ditinggal maring sawah maring ngendi balik kan mesti wis. Karena sampeyan lungane suwe. Gina apa nggih? Padahal Mekah maring Palestina maring langit kok balik si anget, berarti sedelat nemen to nggih. Gina apa nggih? Karena tidak lain di antara tujuan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi daneng Allah niku linuriyahu min ayatina. Allah Ta'ala tunjukkan sebagian daripada tanda-tanda kuasane Gusti, sing donge angger normal bolak-balik butuh waktu 80 dina 80 bengi, tapi ternyata dilakukan dalam waktu yang sangat singkat, memang niku kuasane Gusti. Gina bongi, Gusti Allah maha mampu, Gusti Allah maha kuasa memperjalankan Kanjeng Nabi dari satu tempat ke tempat yang lain. Nek secara normal adoh nemen suwe nemen, tapi ternyata cukup waktu sedelat nemen kuasane Gusti. Mulane kulo sampean kabeh setiap tahun ngadaaken peringatan Isra Mi'raj niku tugase setunggal tok. Tugase pinten? Napa tugase kulo sampean dengan adanya peristiwa Isra Mi'raj? Siji tok tugase. Napa niku? Ngimanaken. Beneraken percaya wis niku tok tugase. Percaya dengan adanya kejadian Isra Mi'raj, membenarkan dengan sepenuh hati adanya peristiwa Isra, ngimanaken sing temenanan, ora ragu sama sekali tentang adanya peringatan Isra Mi'raj. Adapun sampeyan ora usah takon kaya apa carane ya, ora usah takon-takon wis. Loken iya ora usah takon-takon. Padahal kan aduh meluk sedelat temen pun mboten usah takon. Carane kaya apa niku urusane Gusti. Nyong tugasnya nyong sampean kabeh setunggal tok ngimanaken percaya. Mulane diadakan acara peringatan Isra Mi'raj ben nyong sampean kabeh tambah kuat imane. Amin Allahumma. Tambah teguh imane. Amin Allahumma. Tambah yakin akan kebenaran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Salli wa sallim daiman ala mada. Salli wa sallim daiman ala mada. Sahabi man hada wal ali wal ashabi man qad wahada. Salli wa sallim daima.
سلم دائما على حمادا والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا صلوا على النبي محمد اللهم صل عليه. Niku poin pertama kula sampean kabeh ningali adanya kejadian ataupun peristiwa Isra Mi'raj boten lintu diantara tujuanipun linuriyahu min ayatina. Allah subhanahu wa ta'ala memperlihatkan tentang sebagian kecil daripada tanda-tanda kuasane Gusti Allah. Niku sing pertama. Sing nomor kali, dalam peristiwa Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku diundang dening Gusti Allah. Dipanggil dening Gusti Allah. Untuk langsung kepanggih kalih Allah, untuk langsung bisa melihat zate Gusti Allah. Zate Gusti Allah zat sing boten saged dibayangaken. Nyong sampean kabeh ora kena bayangaken kaya apa zate Gusti. Boten saged dibayangaken tur boten angsal bayangaken. Sing bisa dibayangaken niku makhluk. Ginapa nggih? Sing bisa dikaya-kaya niku napa? Kaya apa sih ya? Kaya apa sih ya? Niku makhluk. Sedangkan Gusti Allah dudu dudu makhluk. Gusti Allah niku al-Khaliq, zat yang menciptakan. Kalau makhluk bisa dibayangkan, tapi nek Khaliq boten saged dibayang. Zat sing boten saged dibayangkan kados napa? Sing ora bisa dikaya-kaya niku teng peristiwa Isra Mi'raj Kanjeng Nabi saged langsung kepanggih. Saged langsung ningali zate Gusti. Di dalam peristiwa Isra Mi'raj Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan tentang keagungan, tentang manzilah, tentang makom pangkat ingkang dipun miliki dening Kanjeng, yang mana pangkat tersebut boten saged diraih dening sinten mawon. Tidak ada satu makhluk pun, tidak ada satu orang pun sing saged sampai dugi makom ataupun pangkate Kanjeng Nabi. Sing bisa langsung ningali dhate Gusti Allah. Nabi Musa alaihi salam, Nabi sinten? Nabi Musa niku dikenal dengan Kalimullah. Maknane Kalimullah wong sing bisa langsung mireng kalame Gusti Allah, wong sing bisa langsung saged omong-omongan, wong sing bisa saged dialog langsung kalih Gusti niku Nabi sinten? Nabi Musa. Allah Ta'ala dawuh wa kallamallahu Musa taklima. Cara teng menungsa biasa nyong sampeyan angger biasa krungu suarane wong liya. Biasa napa? Mireng suwa lewat napa niki? Lewat HP. Apa maning wong lanang karo wong wadon seumpama lagi kasmaran. Kira mboten? Wis pan kawin sejalat maning biasa telepon-teleponan niku kan krungu suarane kepenak kok nggih. Wis sering krungu suara lewat napa niki? Lewat HP, lewat telepon. Tapi durung tahu weruh wonge. Penasaran apa mboten? Penasaran. Ki suarane kayong alus temen ya ndian, ta wonge ayu nemen ndian. Iki napa nggih? Nang HP dong ngomong, dong ngobrol suarane napa? Alus, bayangane napa? Diantai, padahal orang mesti wong sing suaranya apik wujude. Gini apa nge? Orang mesti lalu ki, suaranya kok alus temen ya. Diantai wongnya ya ayu. Penasaran. Gini apa nge? Gini apa nge? Niku ternyong sampean kabeh sebagai manusia. Nabi Musa alaihissalam sudah bisa langsung mendengar kalamnya Allah.
Mun saged dialog langsung kali Gusti Allah, tapi Nabi Musa dereng nate ningali langsung dhate Gusti. Penasaran apa mboten? Penasaran. Angger wis penasaran akhirnya jaluk. Nabi Musa sanjang, falamma ja'a Musa limiqatina qala rabbi arini anzur ilai. Nabi Musa nyuwun maring Gusti Allah. Qala dawuh sapa Nabi Musa, "Rabbi arini anzur ilaik ya Allah. Perlihatkan zat-Mu kepadaku ya Allah. Kula pengin nemen ningali zat-e panjenengan. Kula pengin ningali ya Allah, ora mung hanya sekedar bisa omong-omongan tok, tapi langsung kepengin napa? Ningali langsung." Nabi Musa jaluk maring Gusti Allah ben saged ningali. Tapi ternyata dening Gusti Allah dijawab qala lan tarani walakin inzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Allah Ta'ala jawab wahai Nabi Musa, sampeyan ora bakal mampu, ora bakal bisa ningali zate ingsun Gusti Allah. Kenapa Nabi Musa tidak mampu? Karena memang mboten diwai kemampuan dening Gusti. Karena nanti ada satu makhluk, ada satu nabi sing dipun paringi kemampuan dening Gusti Allah saged ningali dhate Gusti Allah. Nabi Musa njaluk mboten diparingi dening Gusti Allah. Ora diwai dening Gusti Allah. Niku Nabi Musa. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mboten nate nyuwun, Bu. Ora tau njaluk ya Allah kula pengin ningali dhate panjenengan, ora tau njaluk. Wong panturu wis pansare. Tapi malah diundang dening Gusti kangge kepanggih dhate Gusti, berarti kan niku setunggal pangkat sing luar biasa. Ginawaden. Setunggal makom kedudukan yang tidak bisa diraih oleh siapapun termasuk Nabi Musa alaihis. Teng peristiwa Isra Mi'raj kula sampeyan saged ningali betapa agung pangkate Kanjeng Nabi. Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kepada kita tentang pangkat makom manzilah kedudukane Kanjeng Nabi, seorang makhluk yang bisa langsung ningali zate Gusti. Siji tok Kanjeng Nabi tok sing bisa, liyane mboten enten sing saged. Shallu ala Nabi Muhammad. Niku poin nomor kali. Poin nomor tiga, Kanjeng Nabi diundang dening Gusti Allah kangge kepanggih kalih dhateng Gusti Allah. Niku badhe napa sih? Ginapa nggih? Pan apa sih? Ketemu langsung kali Gusti, badhe napa sih Kanjeng Nabi? Apa sekedar pertemuan biasa? Hah? Pertemuan Kanjeng Nabi kali Gusti Allah bukan sekedar pertemuan biasa. Kan wong kadang-kadang ketemu mboten enten tujuan kadang-kadang. Ngenapa nggih? Ketemu jagongan medang ngobrol. Lah kan tujuannya apa? Apa ngobrol tok wis. Ngenapa nggih? Ngenapa nggih? Tapi enten tiyang ketemu memang ana tujuane, Bu. Sampean maring balai desa, pan ketemu karo lurah. Ana tujuane apa, Bu? Pan jagongan tok. Ada tujuan. Pan nyampek nanopo kah? Ngenapa mboten? Pan gawe KTP, pan gawe akte, pan gawe KK. Ngenapa nggih? Atau pan periksa dan lain, ada tujuannya sampean teka maring ngene lurae. Sampean teka maring omahe ustaz pan apa sih? Nggih? Pan ngaturi tahlilan, pengaosan, walimahan, manaqiban. Ngenapa nggih? Ada tujuannya ketemu pan apa? Angger kanca biasaan ketemu lah ka tujuan. Gini apa nggih? Sing penting ketemu jagongan medang, ngopi, gini apa nggih? Udut bareng, barku wis rampung selesai, tidak ada tujuh. Nah Kanjeng Nabi diundang dening Gusti Allah kangge kepanggih kalih dhate Gusti Allah bukan sekedar pertemuan biasa. Tapi enten tujuanipun. Nopo sih tujuane? Kanjeng Nabi badhe angsal setunggal amanah
setunggal perintah, setunggal tugas saking Gusti Allah, setunggal kewajiban saking Gusti Allah, inggih punika kewajiban nglampahi sol. Ginapa nggih? Wis sering rungu ya sampean. Isra Mi'raj balike Kanjeng Nabi angsal perintah napa? Perintah salat. Sakniki kados mekaten. Allah Ta'ala merintah Kanjeng Nabi salat, kenapa harus ketemu? Ginapa nggih? Padahal liyane salat tidak harus ketemu. Allah Ta'ala merintah Kanjeng Nabi puasa. Perintah napa? Puasa Ramadan. Sing temurun malaikat Jibril gawa wahyu. Ginapa nggih? Isine perintah puasa Ramadan. Nabine teng bumi mawon. Nabi mboten teng pundi-pundi, malaikat Jibril sing temurun gawa wahyu isine perintah napa? Puasa. Haji pun demikian, Kanjeng Nabi teng bumi, malaikat Jibril sing ngalai temurun maring bumi gawa wahyu sing isine perintah untuk melaksanakan ibadah haji. Zakat juga sama, perintah-perintah yang lain sama. Ada perantara antara Gusti Allah kalih Kanjeng rupane sinten? Malaikat Jibril. Allah Ta'ala perintah malaikat Jibril ditugasi kene gawa wahyu maring Kanjeng Nabi sampai kena perintah puasa, perintah haji, perintah zakat. Ginapa nggih? Ginapa nggih? Tapi kenapa salat harus ketemu? Boten kok cuman malaikat Jibril temurun gawa ayat Al-Qur'an isi perintah salat bar kowe selesai niku kenapa? Ginapa nggih? Wong kan sepekaten, Bu. Kadang-kadang ada sesuatu yang memang bisa dibicarakan tanpa harus ketemu. Gini apa nggih? Lewat telepon itu kan cukup. Lur, kenyong pan ngomong sesuatu, Lur. Ya ngomong baik, apa ngomong apa. Lewat telepon bisa. Sampai kenapa ngomong telepon usah ketemu wis. Tapi ana sing ngomong, Lur, ora bisa nyung kudu ketemu karo sampean. Lewat telepon bae di ngapa sih ben gampang. Gini apa nggih? Tidak usah ketemu, nyong lagi sibuk, nyong lagi repot gari ngomong bae ana apa, ora Lur, nyong kudu ketemu sampean. Khawatir bukan lewat telepon ana sing bajak. Ngenapa nggih? Ana sing apa biasane? Sing nyadap kudu napa? Ketemu langsung. Lurae ana apa sih ya? Karena wong kok kayongan njaluk ketemu nyong temen pan apa? Kan lewat telepon bisa, lewat WA bisa, lewat SMS bisa. Kenapa harus ketemu? Sepenting itukah urusane? Ngenapa nggih? Ngenapa nggih? Bareng ketemu jebulan pan apa sih kon ketemu nyong? Pan anu lur, pan utang duit. Ginapa nggih? Pan utang? Ya Allah, wong utang duit pin tetek harus kudu ketemu, kan lewat telepon bisa ngomong. Ginapa nggih? Lah, Allah Subhanahu wa taala ngundang Kanjeng Nabi, kepanggih kalih Kanjeng Nabi bukan kepanggih biasa, bukan pertemuan biasa, tapi Kanjeng Nabi badhe angsal setunggal kewajiban, setunggal perintah saking Gusti. Inggih punika kewajiban apa? Sepenting itukah salat? Sampai kok mboten malaikat Jibril cukup dikengken dening Gusti Allah nggawa wahyu, kenapa harus ketemu? Ginapa nggih? Karena memang salat niku ibadah sing benten kalih lintune. Ibadah niku, ibadah salat niku ibadah sing beda karo liyane. Coba kita perhatikan perbedaannya. Contoh nggih, contoh. Ibadah haji niku khusus kangge sinten sih? Tiang sing napa? Tiang sing anggar sing ora mampu sih wajib mangkat haji napa mboten? Ora mangkat nggih, ora wajib mangkat nggih, durung wajib karena memang durung mam. Haji adalah satu kewajiban sing Gusti Allah kanggo wong-wong sing badan duwe duit mawon, sing badan duwe harta mawon, sing badan mampu mawon, sing urung badan duwe harta, durung duwe duit, durung mampu ya ora wajib. Ginapa nggih? Niku haji. Angger zakat sih Bu, zakat. Zakat go sapa? Sing wajib zakat sinten? Sing duwe harta mawon. Wong zakat beras, zakat pari. Niku sing wajib ngetokna zakat beras sinten? Sing nandur pari, sing duwe sawah, nggih.
Sampean orang duwe sawah, orang tahu nandur pari, kira-kira zakat napa mboten? Orang wajib zakat. Kenapa nggih? Sing duwe emas, ketika sudah sampai satu nisab ngetokna zakat, sampean orang duwe emas, kira-kira wajib zakat napa mboten? Mboten wajib zakat. Wedhus, kenapa nggih? Nek wedhuse sampai 40 baru kewajiban zakat. Sing orang duwe wedhus sih, ya mboten wajib zakat. Wong dagang, kenapa nggih? Wong dagang pun bukan semua orang yang dagang. Tapi ketika wong sing dagang niku jumlah dagangannya di napa namanya dijumlah ketika akhir tahun sampai sak nisab, sampai ada hitungan satu nisab baru kewajiban zakat. Wong sing dagangannya gede lah, ya kayak bakul suaminya ora wajib zakat, bakul pelindungannya ora wajib napa? Gina bangge, artinya zakat berlaku wajib bagi tiang sing gada harta katah mawon. Gina bangge, wong sing orang duwe harta, wong sing orang duwe dunia, boten kewajiban apa? Malah justru nerima. Gina bangge, dibedakan zakat antara yang kaya dengan yang miskin. Haji pun sama, dibedakan antara yang kaya dengan yang miskin. Puasa Ramadan gih sami. Sampeyan mlebu bulan Ramadan wajib puasa apa mboten? Wajib puasa. Tapi yang ger sampeyan sakit sih. Mlebu bulan Ramadan ternyata sampeyan sakit. Jadi dokter ki aja puasa dingin. Mangkane ngulan napa? Bulan Ramadan setiap wong muslim wajib puasa. Lho kenyong ora puasa, dosa apa mboten? Angger sampean sakit ya ora dosa. Kenapa nggih? Sampean boleh untuk tidak berpuasa ketika sampean sakit. Karena sing wajib puasa sing sehat mawon. Kenapa nggih? Sampean pirang dina sakit ora wajib puasa, ora apa-apa. Sing penting dicatet pirang dina ora puasane, gampang nanti ketika sudah ada kesempatan, kenapa nggih? Sudah ada waktu yang luang baru nanti di Allah. Kenapa nggih? Teng bulan Ramadan ya ora wajib puasa. Kenapa? Lagi sa. Kenapa nggih? Wong meteng. Wong lagi hamil, ning tengah bulan Ramadan hamil. Bib, kula anggar puasa, kulone kaya pan pingsan. Sebabnya apanya lagi meteng, lagi hamil, ada masyakoh, ada kepayahan yang luar biasa. Karena sampean lagi meteng wis ora apa-apa ora puasa. Mboten napa-napa, mboten napa-napa dosa, mboten dosa. Sing penting ora puasane pirang dina nang bulan Ramadan dicatet kok gampang di. Ginapa nggih? Di bulan Ramadan nek ora wajib kenapa? Lagi met. Nyusoni juga sami wong lagi nyusoni. Bib kula sibuk nyusoni. Nifas apa ora? Mboten nifas pun rampung nifase. Bulan Ramadan ini kula puasa napa mboten? Lah sampean kuat apa ora? Kula anger mboten puasa mboten kiat, piye anger puasa mboten kiat. Kudu mangan, kudu ada asupan kanggo nyusoni bocah. Nyonge bisa kelenger, bisa pingsan, bisa lemes, bisa mumet. Oh ya, karena sampean lagi nyusoni, wis ora apa-apa sampean ora puasa. Ora wajib puasa kok sampean. Karena ada alasan yaitu sedang menyusui. Ginapa nggih? Sing penting pira utange kok gampang di. Ginapa nggih? Ada perbedaan dalam ibadah puasa. Sing lagi nyusoni karo ora nyusoni, sing lagi nyusoni ora wajib puasa. Sakit ora wajib, meteng ora wajib. Wong musafir, ngetos musafir. Wong sing lagi lunga. Sampeyan nang bulan puasa maring Jakarta atau maring Surabaya. Pan apa sih? Pan belanja pakaian. Karena biasanya dong pan badakan wong pada tuku pakaian anyar nggih. Pada belanja pakaian anyar nggo badanan sampean akhirnya nyetok belanja maring Surabaya langsung maring Jakarta langsung di bulan puasa. Sampean lunga maring Surabaya perjalanan jauh lagi bulan puasa ora apa-apa. Ning dalan buka ora apa-apa. Awal-awal nginum ora apa-apa, deneng ora apa-apa kan lan Ramadan wajib puasa, wajib soten kanggo wong sing ora lagi musafir. Ning omah wajib, musafir ora wajib. Puasa kena, ora puasa kena. Afdole memang afdole puasa ngger kuat.
ora puasa ora apa-apa, karena sampean duwe alasan yaitu sedang musafir, boleh meninggalkan puasa, sing penting dicatet utange pira. Gina apa nggih? Kuwi anggere wis senggang, wis waktune wis ning omah wis santai, wis kosong, wis luang, baru nanti mengqadha puasa ketika dalam perjalanan telung dina yang mau dikqadha telung dina. Jelas apa mboten niki? Niku ibadah puasa. Tapi coba nek kulo sampean kabeh ningali ibadah salat. Ibadah napa? Salat. Salat niku sing wajib sinten mawon sih? Hah? Wong muslim nggih, sing mlarat tok apa sugih ya wajib? Kabeh nggih. Angger zakat sih wong sugih tok, haji wong sugih tok, tapi angger salat. Sing mlarat ya salat, sing sugih ya wajib dewek-dewek. Gina pembuatan ora bisa diwakilna wong liya. Gina bangi wong lagi meteng sholat apa mboten? Wajib sholat, padahal mau puasa ora wajib, tapi sholat tetep. Wong sing lagi nyusoni sih, gina bangi tetep wajib sholat, padahal lagi nyusoni tetep wajib napa? Angger puasa ora wajib, ora wajib puasa, buka ora apa-apa. Coba wong lagi lelungan musafir. Sampean lunga maring Surabaya, salate pripun? Wajib napa mboten? Tetep wajib salat, ora kena tinggal salat. Meskipun dalam perjalanan sampean angsal kemurahan, angsal ruhsah saking Gusti Allah, zuhur sing maune papat dadi pira? Loro, namine salat napa? Qasar. Boleh, sing penting tetep nglakoni napa? Salat. Angger puasa lagi lunga ora wajib, boleh untuk tidak berpuasa, yang penting nanti dikoldo. Tapi untuk sholat di dalam perjalanan atau di rumah tetap wajib kabeh. Gina bangi, gina bangi. Wong sakit, angger puasa wong sakit ora wajib puasa. Gina bangi, kena buka kena mangan. Tapi angger wong sakit tetap sholat apa mboten bu? Hah? Tetap sholat apa mboten? Tetap wajib sholat. Ora mampu ngadeg ya karo jagong. Gina apa nggih? Jagong. Jagong ora kuat, bisa ngludak, bisa napa dawah. Ya wis, karo glel. Glelenge miring rin, leleng miring. Nggih kaya wong mati, sire nang lor, sikile nang kidul. Ora bisa ngleleng miring, karo ngatang-ngatang mlumah istilqa namine. Sirae dalah wetan, sikile dalah kulon. Sirae dalah iban bantal supaya sirahe madhep awak wajahe madhep maring kiblat. Salate karo ngleleng Allahu Akbar. Maca Fatihah. Ngene apa nggih? Rukuk sujude pripun dong lagi ngleleng? Angger memang bisa jagong kok kon jagong, angger kuat jagong kok kon jagong ketika rukuk ketika sujud. Ora mampu bib dong digawan jagong sirahe ngliyeng. Ngene apa nggih? Mumet kaya pan pecah ya wis. Karena sampeyan tetep bisa sok, tetep wajib sholat dan bisa nek kanggo ngleleng karo ngleleng, maka sampeyan ketika rukuk sujud cukup dengan isyarah menganggukkan kepala. Dadi pondak manduk kados mekaten. Ketika Allahu Akbar, ketika rukuk Allahu Akbar. Iktidal sami Allahu liman hamidah. Sujud Allahu Akbar. Lenggah Allahu Akbar. Sujud maning Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngangge isyarah napa niki? Sirah dengan dengut kados mekaten. Niku rukuk sujude. Ana sing alasan malih bib kula anggur ngudengak-denguk tambah mumet kaya kocrak sirahe. Ora kena goyang, ora kena obah sirahe. Terus pripun bib rukuk sujude? Ya wis, anggur memang ana alasan sirahe ora bisa ngudengak-denguk, nggo isyarah, maka isyarahe diganti nganggo mripat. Kedap-kedip. Gina bangi, gina bangi. Rukuke karo merem Allahu Akbar. Kok idel melek. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar sujud. Lenggah melek Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Niku cara kados mekaten. Ana wong alasan maning pripate, ora bisa engko kedap-kedip. Angger engko melek pregelemen pripate sirahe mumet. Bisane cuman merem tok niku pripun isyarahe? Gina aja kiri, aja kita sembayangi. Wong niku ketika teksi sadar bu,
teh sing gadai idrok, teh sing gadai tamyiz masih punya akal, masih punya kesadaran, meskipun anggota tubuh kabeh wis ora fungsi napa-napa, dia diwajibkan sholat dalam hatinya. Ajrul arkan fi qalbihi. Dadi ning atine kongkon bayangna lagi napa? Sholat dirisiki wis zuhur, Pak. Wong lagi sakit nggih. Sampeyan ning atine monggo sampeyan sholat sakniki sholat. Dadi bayangna kaya lagi sholat. Adek, rukuk, iktidal, iktidal sujud, sujud, lenggah, sujud, ngadek maning maca Fatihah. Kongkon bayangna ning atine. Karena memang masih punya apa? Idrak masih punya apa namanya? Pikiran punya, masih punya akal, masih punya kesadaran. Baru ketika wis orang duwe idrak, wis orang duwe kesadaran, awake wis adem, nembe digawa maring musala, dinapa kaken? Nembe disa nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Artinya napa sih, Bu? Artinya perintah kewajiban sholat berlaku bagi setiap muslim mukallaf awit dheweke baligh sampai mati. Sakit ya tetap wajib napa? Sholat. Neng dalan ya wajib, lagi meteng ya wajib, tetap wajib sholat terus, ora gugur kewajiban sholat bagi siapapun. Gini apa lagi? Bahkan niki cerita, kulo cerita. Teng zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi niku perang kalih tiang-tiang kafir. Perang kalih tiang-tiang napa? Kafir. Wong kafir iki pinter, dia punya pikiran seperti ini, punya ide. Geh engko nyerang wong muslime dong lagi pada salat bae. Ngene napa nggih? Dong lagi pada salat tembe di serang. Angger lagi sholat kan ditusuk simburi orang apa-apa, orang-orang lawan, ditendang ya orang, karena sibuk nopo, sibuk sholat. Ternyata pikiran mereka, ide mereka, gagasan mereka orang-orang kafir dijawab dari Gusti Allah. Gusti Allah perintah maring wong mukmin, geh, kon lagi perang, tetap wajib lakoni nopo. Angger diserang, lawan orang apa-apa, tetap dalam keadaan sholat. Ora batal, boten batal. Jadi sholat karo gelut. Sholat kalih napa? Ya adu pedang lah, ya tombak lah, ya nendang lah, ya mancal, ya ngantem, ya manah, ya pirang-pirang. Tapi tetap dalam keadaan apa? Allahu Akbar. Subhanallahu liman hamidah. Kon lagi apa? Lagi sholat. Gina bangi. Gina bangi. Lagi perang, lagi gelut, lagi jejek, lagi nendang, tetap dia sholat. Coba dalam keadaan perang Gusti Allah tetap wajibaken apa? Ora gugur kewajiban salate. Sing penting dong lagi perang karo salat atau salat kalih perang, jangan membicarakan sesuatu yang ketika dilakukan dalam salat batal. Contohnya ngomong atau ngobrol. Nendang ora apa-apa, ngantem ora apa-apa, nusuk ora apa-apa, nombak ora apa-apa. Sing penting aja gemboran. Gini apa nggih? Lagi perang serbu. Kon lagi sholat jangan ngomong serba serbu kon. Wong lagi sholat kok gemboran serbu. Gini apa mboten? Kejar. Aja ngomong kejar sih bisa nih. Kon kan lagi sholat. Berarti sholatnya apa? Batal karena membicarakan sesuatu yang tidak ada dalam sholat. Gini apa nggih? Untuk yang lain gerakan-gerakan dalam sholat yang lain yang sangat banyak dimakfu kabeh dening Gusti Allah karena memang itu syariat namanya sholat syiddatil khauf. Lagi perang, lagi ulet kados mekaten, tetap kewajiban ngelambain apa? Sholat berlaku wajib bagi tiang muslim dari mulai baligh sampai mati. Jelas sampai jelas nih gih. Lah, maka dari itu saking pentingnya urusan sholat, gini apa nggih? Saking pentingnya perintah sholat, Allah subhanahu wa ta'ala tidak melalui perantara. Ora kok kaya perintah-perintah liyane cukup perintah malaikat Jibril ga wahyu, tapi Gusti Allah langsung ngundang Kanjeng Nabi kepanggih langsung tanpa perantara antara Gusti Allah kalih Kanjeng sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Niku poin sing kula sampeyan sabe saged pendet dari peristiwa Isra Mi'raj. Poin terakhir dalam peristiwa Isra Mi'raj kulo sampean kabeh dipuntingalaken dening Gusti Allah
betapa besar cintane Nabi maring nyong sampeyan sing dadi umate. Betapa besar kasih sayange Nabi maring nyong sampeyan kabeh sing dadi napane sing dadi umate. Dalam bentuk apa? Rahmate Nabi, cintane Nabi, sayange Nabi maring umate dalam peristiwa Isra Mi'raj. Hadisnya jelas, hadisnya terkenal masyhur ma'ruf. Bahwa Kanjeng Nabi pertama angsal perintah salat sanging Gusti Allah niku pertama kali perintahe dikongkon 50 waktu. Pinten waktu, Bu? Pinten waktu? 50 waktu. Kathah napa mboten? Akeh napa mboten? Kira-kira nyong takon maring wong kembaran angger sida temenan sedina sewengi nyong sampean kabeh diwajibaken sholat 50 waktu, mampu napa mboten? Siap napa mboten? Kuat napa mboten? Nyerah riyin nggih Bu nggih? Wis nyerah dhisik. Bakale payah, bakale repot, bakale susah. Nggih napa nggih? Wong jangankan 50 waktu, bipung sing 5 waktu be. Sungkan nemen kadang-kadang nggih, ora dipaksa niku abot nemen, males nemen. Gini apa nggih? Kudune dipaksa niku limang ban anggar 50 waktu priben nacak sampean. Hah? Ora kober ngapa-ngapa nggih. Wong wadon pan mesusi beras ora sida. Nembe madai beras pan dipesusi, pan dibersihi, pan dikumbahi nang musala Ustaz wis azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya Allah. Salat ingin, kenapa nggih? Balik salat kami ngumah. Wis masak, wis bisusi rampung, dalah nang dhuwur kompor lagi liwet, tengah-tengah liwet wis adzan malih. Kenapa nggih? Allahu Akbar, Allahu Akbar, terus bayang maning nggih. Kenapa nggih? Padahal segane durung mateng, durung masak liyane durung ngumbaine. Kenapa nggih? Durung ngadusi bocah wirang-wirang, durung ngater sekolah bocah. Ya Allah, repote kaya apa? Si bisane wong durung apa wis azan. Gina bangi, nembe anu wis azan maning, ping 50 sedina sewengi. Gina bangi. Ya Allah, bayangane wis ayange ora bakal mampu. Niku nembe bayangna, gina bangi. Apa maning lakone temenan. Wong bayangane wis repot temen. Lah niku sak durunge nyong sampean kabeh bayangna kados mekaten niku pun dipikiraken dening Kanjeng Nabi, Bu. Ketika Kanjeng Nabi angsal perintah salat 50 waktu sedina sewengi, Nabi niku nyuwun maring Gusti Allah, ya Allah, umat kula niku lemah-lemah ya Allah. Apes ya Allah, lemah mboten mampu kongkon sembayang sedina sewengi pinten? 50 waktu kula nyuwun maring panjenengan ya Allah, dikurangi nyuwun dikurangi ya Allah. Coba Kanjeng Nabi mboten mikiri awake iki ambek, Bu. Angger Kanjeng Nabi sing dideleng awake dhewek sedina sewengi sembayang 50 waktu Kanjeng Nabi niku kecil. Kenapa nggih? Ringan kok Kanjeng Nabi, sangat ringan, sama sekali ora berat kok Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi mboten mikiri awake dhewek, sing dipikirake sinten? Umat nyong sampeyan kabeh iki. Kenapa nggih? Jaluk maring Gusti, ya Allah ampun 50 ya Allah, nyuwun dipun kurangi pawon ya Allah. Sing jaluk Kanjeng Nabi seorang kekasih, otomatis langsung diwahi dening Gusti. Ya wis jaluk dikurangi, dikurangi. Sing mau 50 wis dewe 40. 40 tesi kata. Tesi kata. Kanjeng Nabi nyuk ya Allah, tesi kata niku kawan dosa ya Allah. Si Brimen umat kula mboten bakal mampu, umat kula niku umat sing padha lemah ya Allah. Nyuwun dikurangi malih ampun kawan dosa ya saestu pun kawan dosa ya wis. Sing mone 40 kurangi maneh 35. Tesih kathah. Kanjeng Nabi njaluk maning ya Allah. Mboten mampu umat kula ya Allah. Njaluk kurangi maning nggih, njaluk dikurangi malih 30. Tesih kathah 30. Kanjeng Nabi terus jaluk maring Gusti Allah supaya terus dikurangi, dikurangi, dikurangi. Memperjuangkan umatnya saking cintane Nabi maring umatnya, orang pengin umatnya terlalu kesel, ngina mboten, terlalu repot dijalukaken maring Gusti. Wis gari 10 wis 10 10 10. Wis ya teks 10. Teks kata. Ya Allah ampun sedosa teks kata niku ya Allah.
Kurangnya mana? Gih nyuwun dikurangnya male. Ya wis kari lima bae wis. Kari pinten? Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh kari lima. Bareng wis kari lima. Nabi Musa niku tesi memberikan masukan, ya Rasulullah, kari pinten kewajibane kari limang waktu wahai Nabi Musa. Oke, jaluk maning mana maring Gusti Allah. Aja lima temenan, lima guys ya keh. Kayak wong kembaran pada gini apa lagi? Aku duwe umat Nabi Musa sanjang, aku duwe umat Bani Israel, kongkon sembahyang lima waktunya ku berat kabeh, pada berat, pada ngerasa berat. Jenengan nyuwun mawon maring Gusti Allah ben dikurangi maning aja lima temenan. Kanjeng Nabi mendapatkan masukan dari Nabi Musa. Pikiran yang sampean kabeh dongeta ya. Gina bangi, dongeta ya. Kanjeng Nabi jaluk maning maring Gusti. Gina bangi, angger sing jaluk kanjeng mesti diwai napa mboten? Mesti diwai. Ya Allah pun gangsal niku kathah ya Allah, setunggal mawon. Sedina sewengi sembayang wirah. Setunggal mawon gina bangi. Niku angger pikiran yang sampean kabeh. Karepe kados iku nggih. Ya Allah. Ketika kanjeng Nabi diberi masukan oleh Nabi Musa, Nabi jawab, la wallahi qad istahyaitu min rabbi mboten lah, kula pun izin ngari Gusti Allah. Nyong wis bolak-balik jaluk maring Gusti Allah dikurangi, nyong wis izin nemen mboten lah. Jaluk maring mboten lah, kula pun izin. Lah nganyang awit 50 sampai pinten? Kan wis mudune akeh nemen opo, mungkin apa mboten? Mboten lah, kula pun izin maring Gusti Allah lah. Insyaallah limang waktu umat kanjeng Nabi saged saming lampahi salat. Amin Allahumma. Insyaallah ora abot lah. Amin Allahumma. Jadi dalam peristiwa Isra Mi'raj, poin yang terakhir yang keempat, kita bisa melihat tentang besarnya cintane kanjeng Nabi, tentang besarnya kasih sayange kanjeng Nabi maring nyong sampean kabeh dadi umate diperjuangkan di hadapan Allah, sing mau nyong sampean pan oleh kewajiban sing berat nemen, sing oleh kewajiban sing kathah nemen dikongkon sedina sewengi salat 50 waktu, tapi dipun suwunaken maring Gusti Allah supaya dikurangi cuman dari 5 waktu. Alhamdulillah mulane dengan acara peringatan Isra Mi'raj kula sampeyan saged ningali betapa besar perjuangane kanjeng, tinggal bagaimana kita sebagai umatnya sing wis diperjuangkan dening kanjeng Nabi, sing wis dijalukan maning Gusti Allah di hadapan Allah Subhanahu wa, tinggal bagaimana kita. Nggih mboten? Mulane mudah-mudahan dengan adanya acara peringatan Isra Mi'raj memperingatkan kita semua tentang pentingnya urusan salat. Kanthi barokah acara Isra Mi'raj mudah-mudahan sing esih pada sungkanan, sing esih pada medhut, mudah-mudahan dipun ilangkan sungkanan dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Dadi pada sregep kabeh salate. Amin Allahumma. Sing pada medhut mudah-mudahan dipun ilangi medhut dening Gusti Allah, saged sregep nglampahi salat. Amin Allahumma. Sing wis pada sregep tapi esih pada dewekan salate, mudah-mudahan dipun paringi hidayah dening Allah Subhanahu wa taala, saged nglampahi salat kanthi berjamaah. Amin Allahumma. Sregep jamaahe. Amin Allahumma. Ditambah salat-salat sunnahe. Amin Allahumma. Sing wis pada sregep nglakoni salat jamaah, mudah-mudahan dipun paringi istiqomah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Tambah giat, tambah kiyang, tambah istiqomah. Amin Allahumma. Mudah-mudahan yang sekolah sampean kabeh dipun paringi panjang umur dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Umure panjang kangge ibadah maring Allah, kangge taat maring Allah, kangge takwa maring Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Dan kapan waktunya mati, kapan waktunya pecah, teng pundi mon tempatnya, mudah-mudahan sedaya dipun paringi husnul khatimah. Amin Allahumma. Mlebu keluarga bareng-bareng kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fi li wa li walidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan lin na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi, nahmiduhu fi mazidah.
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azim sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hinin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tashra'a minha wa anta khairul warithin. Allahumma inna nas'aluka al afiyah wal mu'afata ad-daima fid dunya wad dunya wal akhirah. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusara fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam wa alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya amin. Hadirin hadirat rahimakumullah, makaten ingkang saged kula sampaikan mobil kathah kekeliruan, kathah kesalahan, kekhilafan, keluputan zahir batin, nyuwun diampunten ingkang sak kathah-kathahipun. Mudah-mudahan apa yang kula sampaikan manfaat, manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Allahumma wala fiminkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.